Coba. Radene anu Mas, apa? Mayor. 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 Mayor sapa? Iya, mayor ya kalau. Ya, F lah gak apa-apa aja gak apa-apa. Acek. Indahnya bulan tak seindah wajahmu manis madu tak semanis Sik. pandang Lagu tahun piro? Pak, biyen lagu paling romantis senenganku ya Indonesia kita. Aduh. Ketara rambe HP belamu TV. Abdal Loh, koyo kadal kuwi kok. Wong lawas. Wong lawas iku lagu ngene lho. Contoh lagi contoh. Malah lali aku lagunya. Mayor. Arep roman kok dadak lali. Mikir